Inggal kapan juta nyawanipun Mayangkara. Ditawun Mayangkara. Inggih kula. Durung wancine jeneng kita munggah ana ing swarga. Kenging menapa ngatur Guru? Awit wis dadi pepatuhing para Jawa. Yen jeneng kita urip lumantar ing rong jaman. Waduh, wiwit kowe Bambang Senggono alam jaman Ramayana nganti tumapak ing Mahabharata. inggih Jeneng kita isih darbe kewajiban ingkang jeneng kita rampungake. inggih kula. Kita ulun Mayangkara. Kula dikula. Jeneng kita bisa munggah ing swarga loka. Lamun jeneng kita wis bisa ngrukunake ing antaraning darat puru lan darat pangruwatan. Ya mung kuwi saranane jeneng kita bisa munggah ing swarga loka
ulun makayangan. Yen putu-putuku aja lo kaget yen eyang bakal goleki marganing kasampurnan. Nama seputu Olo pokok ngantiar enggak oleh nenek gunung kendali sodo anak mas putu Nani cek eyang, lo meningkok namun kau terus dening Koko Prabu. diutus Sudarmamu opo Awit mamenang menikok tuwuh prastawa ingkang ageng ingkang katimbulaken dening yaksa saking Bima Malon Imo Imantoko menika leres. Lajeng banjur sapa yaksa kemaning ngrusak tatanan lan katentemaning putu-putu wayah. Nani cek eyang. Duh eyang, ngantos Rama Prabu menika dawuhaken sayembara Sayembarane opo nak Mas Putu? marang sinten kemawon ingkang pawaan kakung menika badhe dipun dhawuhaken kalian putra putri wonten ing Mamenang eyang. Yen mulo yang dhewe kang bakal mupu sayembarane Sudarma Piyambak bali luwih dhisik Mas Wiroto pamoco ora samar lan ora ulap anak turune wong buta himantoko yo aja lo yen mayangkara bakal mangku. Samiran suwani Kaduk wenggah sopangis jenengan kanjeng kula suwan kados lenten sangko namung kantun ngaduk jauh cirandai dipun prayogaken anggenipun pinara enggak mangestu akan Dimas Termosaro
Sabdo paring dawuh Kamas Prabu Sanggara. Winanturarjo Swanira Yai. Kalis ing sambikala awit pikantuk berkah sarta pangestunipun Kamas Prabu. Namung sugeng kula mugi konco Kamas. Suntomo pangepunipun Kamas. Saat ing pamudi wiwah ana jejimat. Sliramu kepiye Dimas? Pangestunipun panjenengan Kamas. Sowan kula kalih saking sambikala boten katalupen. Kula ngaturaken sembah kinarya bekti. Iya. Tak tompo pangepunipun Kakang. Enggal ditampan. Kula tatung asta kekalih. Kula pundi ing pustaka mugi hanam kuwi teguh kahyuanan kula. Kakang Haryos Darmo lan kadang ningsun kabeh. Inggih. Ayo kita nunjukake syukur-syukur ana ngersaning Bathara Guru. Dene apa Yuwastina Pura tansah diparingi dirgayuswa. Sirna saha sangsaya suka-suka jinakna ing dhuwur. Mula pakaryan kang wis becik aja nganti padha taledol. Ing mengkone bakal dumadi susute kuncaraning negara uga susute wibawane Narendra lereke bakal karasake dening para kawula ingkang nandhang kanista. Nistakaken. Mula kang saka kuwi Kakang Haryos Darmo Sarana lan kadang liyane Jimat punden kula Kamas Prabu. ingsun ngersakake kuncaraning negara ing Yuwastina Pura. Pisan kudu nandhekake rasa rukun lan gotong royong lain. Tanpa iku ingkang ditindakake negara ora bakal pupuk bakul. Ingkang kaping 7 sejeke adil kudu bener-bener ditindakake. Gumlare senajan kawula alit wong pidak pejaraan maksan. Yen gedhe dharma bektine mungguh negara. Jangan diko kabeh aja tiga-tiga paring kanugrahan ingkang. Nistakaken. Nanging kosok bali. Senajan nayaka ingkang mapaning busara nempuh unining bebasan gajah midak ing rapak uga aja sangga rugi paringa pidana ingkang jumbuh lan karugian kurang luwih kaya ngono kuwi anggone ingsun nasta song-song kuat kanalindan ana ing kraton Yuwastina Sekali Kamas Prabu. Ombak ing pamraja kanthi sarana boten kinten-kinten kadadak wonten rawuhipun tiyang Gurut Resi Mayangkara wonten ing Yuwastina Pura. Menapa inggih sami rahayu rawuhipun wonten ing Yuwastina Pura tiyang Gurut Mayangkara. Entuk pamujine nak mas itu kali sing sakara-kara rawuh iki. Nanging pangestune yang nak mas itu Inggih tiyang Gurut Mayangkara. Eyang buyut, sarawipun eyang buyut, kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjung eyang. menika sinten nak mas Menika Kula Darmo Sarana eyang buyut. Sarana. lah mas putu Inggih, Darmo Saro Eyang Tompo
Wong pangestune yang bali tampan loro ya nak Mas. Ya wala nangken kula munde yang buyut mungkin dadosaken cepat. Kaya ngono. Semantun ugi Arya Sudarmo ugi ngaturaken sungkem pangabekti sarengipun Eyang Resi Mayangkara. Gawe bombong rasane yang moyo kacukutan mikir sari kalugiran sepuluh matu ndak tompo nak Mas. Pangestune yang tampan Sangat anggen kula mundi mugi andhaksaken teguh kono kula. kaya Isto akan Semanten ugi kula ngaturaken sembah minangka mugi kunjuk yang buyut. napa menika Arya Sutik Injil leres. nak Mas Patih Arya Sutik ya tumiba sapadha-padha nak Mas Putu urusan Injil. Atur pundi yang apa sababe yang tumekeng ana ing Yuwastinapura palenggaling anak putu wayahku ya Prabu Pusang ana ing mamenang ana wadya diu kang padha barang amut kang ditimbulake dening Binanda Kawaca Nirada Kawaca sapa hiwa ikan ngilingi Nirada Kawaca kaisih tumrahe Prabu Niwata Kawaca pancen nalika semana Prabu Niwata Kawaca kepengin ngayunake widodari nganti kabeh dewa padha kasuran yudha kelawan Ratu Diu Niwata Kawaca Najanta Raden Harjuna ya permati iku ngono wae ora bisa kuwawa ngasorake kridaning Niwata Kawaca nganti Bathari Supraba etok-etok api-api ngladeni Niwata Kawaca. Kabubare kaya ngono guyung akak temahan lak-lakane Niwata Kawaca katon sunare. Ditamani nyeplan Raden Harjuna temahin Balastra mati. Mula trah tumrap Prabu Niwata Kawaca kalebu Prabu Nirada Kawaca kepengin males Sasrawira gawe geger mamenang nganti wakmu Prabu Jayabaya nganakake gayembara kang bisa ngasorake Prabu Nirada Kawaca bakal duweni putri piman putra putri saka imam. Mula nak Mas Putu payah. Mula bukale kepriye eyang kepengin budidaya wedrah pangruwatan ya kuwi trah Pandhawa lan trah Kurawa bisa paninggal dadi sawiji. Nak Mas Putu kudu ngadani sayembara kang mus dipacake oleh Mamnang dening Prabu Jayabaya Mas. Menawi pratelanipun Eyang Buyut Resi Mayangkara sampun cetha lan termoco. Ngono ya. Ing pangajap larekipun badhe nimbulaken bedhamen Kaya antawasipun menang pamenang lan bener nak Mas Putu. kula saputra mboten badhe kawratan namung sedika badhe nderek. Yang kaya ngono. Eyang bakal andingine laku ya Nger. Makaten iki. Masa bareng duka semaya. Kakang Arya Sudarmo
sira wis nulingani dawuh pangandikane Hyang Resi Mayang. Samaktaake kasantosaning lair lan kasantosaning batin ngadepi pangampun Raja Kawaca ingkang budi saenggarake dening Paman Prabu Jati Jayawima. Ayo budal. Yo, aku srayane Sang Prabu Sri Aji Jayabaya Imam. Oh, mintos raya saka mawenang. Ya iki Wiranda Kawaca. Kalebu pangayoman ana ing Himantaka. Mula saka kuwi manuta aja bangga. Manuta tak bondo, tak larapake ana ngersane Sri Aji Jayabaya. Keparat edi siramu bakal digarep rapat. Ayo, Mugi dadosaken kawuningan. Nak Mas Putu. Kula sakadang mboten kuwat mapaki kaprawiranipun mangsa. Menapa kula cabaraken kula mutu sayembaranipun Nak papan Mas ati. Putu. Mboten sisa sumelang. Sawetara ana ing pepukurane kaya tak adepane kabeh papan. Ratu Buta Dorangkara.
ngaten ingkang saged mumpu titik kula. Iya. Rayomu. Nggih, Mas. Leres. Monggo dhisik. Eyang tak ambekan. Piye lisih lem-lemane yang. Aja meleh kok buta mentelu. Sayuta ngarep saketi mburi kaya tergilah sak. Barang wis tuwa. Alah. Lemes kabeh. Wah, panjang. Kaji payan kebangetan lho. Lamas putu. Namas putu ra susah sumelang. Ora-orane yang bakal gaduh putra putri putu wayah yang dewi. Mula Lamas putu Purusangkara sawetara manjing ana kancung gelunge yang. Ayo enggal sawata. Piranti sarana marganing kasampulanku. Lamas putu, aku Kang Prato. Kadiparan musanane anggonira. Sowaning sane yang buyutmu Mayangkara. Kaninju kepareng matur Rama Prabu. Iya. Bilih sedaya pangandika panjenengan sampun kula aturaken dening Eyang Buyut Mayangkara. Sabanjure Malah kapara ingkang ngupatemboyo panjenengan boten sanes namung Eyang Buyut Mayangkara piyambak. yang buyutmu dhewe. Lara apa to? Lakon iki pancen kudu kaya ngono Prameswari. Banjure yangmu saiki Lamas putu yang Kang Prato. ayo kono diterake. Yang buyut Lamas sarawuh pun kula ngaturi kasugihan. tak tompo. Iki.
Kula nyuwun pangestu. Murih saged kula nanggen kula ngasta bawan Kanalindran Imam menang. Apa kuwi dilelesi Gusti Prabu. Mangke kula petegi yen. Ora usah. Kulo padha lungguh. Wayah paduka. Eyang Buyut Mayangkara ingkang mupu sayembu. Pancen kaluhuran kaya mangkono. Inggih, inggih. Nirada kamoca. Inggih. Lan sak madya balane padha kendhang ing pabaratan. Inggih. Mula nak Mas Putu. Sungguh pangandikane ratu ing Mamenang. Inggih. Ratu pangandikane kae pindhane tinta kang tribeng gandang sesuk. Inggih, inggih yang iki. Sayembarane nyata kang bisa mupu yang pribadi. Inggih. Priye munggo kawicaksanan dalem napasku. Sabdanipun pendhita. Pangandikane ratu. Miwawecanipun dewe boten badhe wola-wali. Pindhanipun Wikresna ingkang tumetes wonten patra seta. Kaya mangkono Boten badhe saged ical menawi sareng sadurungipun menika sami kobar. langit Inggih. Mas Putu. Inggih, inggih. Jeneng bebrayan kang sifat jejodohan ora kena dipramosa Inggih. tegese. Ati lan ati kabeh kudu bisa nyawiji. Inggih. Aja kang papidak rasane siji lan siji. Nanging kula pitados ya. Kepiye nak? Wayah paduka sedyanipun boten badhe wani mancahi dawuh. Apa kaya mangkono? Yen kono-kono yang dijarake emplok di taman sari. Kados panjenengan monggo ya kula kula dherekake. Monggo ya. Monggo ya Buyut. Para meswani langsung kakek harus sesono. Sawetawis janji kakek iki. Yen dereke Pak Bupati Pak. Diajeng pramuni ije kula kanggo sukses. Diajeng saktenane aku rumangsa bingung lan susah atiku. Merga apa to Diajeng? Sing bisa mupu giri sayembara ora ana liya ya mung Eyang Buyut Mayangkara. Leres Ing kamangka Eyang Buyut Mayangkara kuwi wis sepuh banget.
bedane kelawan ati? Kados pundi kang mbok Sukesi lan mangsa kasiksa batin? Nika umpama aku blokone pengarepane sinuwun. Duka apa sing tak tampa Kyai? Kuwi pancen bener apa sing dadi kandhamu kang mbok Sukesi? Nanging Kanggo, kaya piye dia kula menika kedah miturut kelawan dawuhipun Rama Prabu Kanggo. Kedahipun putra menika bekti kelawan tiyang sepuhipun Kanggo. Sing tak jaluk kaya mangkono diajeng Pramuni. Aja nganti awake dhewe mancahi dawuhe leres Kanggo Rama Prabu. Nanging aku rumangsa bingung umpama aku ngladeni karo eyang buyut Mayangkara. Ora usah bingung, Kang. Putu-putuku ya buyut-buyut tangga. Nggih kula eyang. Pangeran tesing ati weyang banget piarsa. Sliramu kabeh aja kleru menapa ora urane. Eyang bakal ngaduh marang siramu kabeh. Lini Kula eyang. wayahku kabeh. Nggih. Mituhu kelawan wong tuwa loro kuwi nanging siji kelawan bebojoan. Aja nganti kaprawasa siji lan siji awit kuwi pawadan langgenge wong bebojoan. Merga yen mrawasa atine ora kok bodho. Tegese ngrayakake kabagyan kang darani jejulukan. Nanging malah kepara dosa. Siji mungguing wong tuwa merga najan to kowe pitu. Nanging tenane rah tumurunmu bakal kang wipoe tujuan. Bakal nulayani wong tuane dhewe awet kang nandur kuwi bakal lho. Yen nggonmu nandur sarana kaprawasa batin selawase ora pati kabeh. Kenapa loro dosa marang awakmu dhewe? Merga saben dina tansah kesiksa batin. Kengangka telu kowe kabeh nulayani Gusti Jawata kang agung awit kang nglunturake sih katresnan marang kabeh titah. Merga ora lanang ora wadon mbuh kuwi mau manungsa kabeh makhluk kedunungan tresna. Awit tumitah iku mono uga tresnaning Jawata kang agung. Mula welas lan asih tumangkaring urip makhluk kabeh ini